Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lahumul Fatihah. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Halaman 39. Pada pertemuan sebelumnya oleh Al-Buti dibahas mengenai bahwasanya ruh itu merindukan kepada al-alam al-ulwi, alam yang tinggi, akan tetapi oleh Allah manusia itu dibekali dengan apa kemarin al-ghazair al-hayawaniyah, yang mana tugas dari ghazair al-hayawaniyah ini menghalang-halangi manusia dengan gambar-gambar atau dengan sesuatu yang sifatnya palsu, yang mana nanti akan berpengaruh pada ruh. Ini nanti akan dilanjutkan mengenai pertarungan antara ruh dengan al-ghazair al-hayawaniyah, pertarungan gelut. Bismillahirrahmanirrahim. Wala budda lan ora kena ora ayakuma saking yen to jumenengi apa jumeneng atau terjadi min jirai hada saking pelakune iki perkara alladzi kang bayantu kang wis njelasake sapa ingsun ing alladzi laka maring sira. Apa yang terjadi? Apa sira'un, perseteruan. Apa sira'un, perseteruan, perkelahian, pergelutan, perjotos-jotosan. Bainar ruhi, dalam antarane ruh. Bainar ruhi, dalam antarane ruh, an-nazza'ati kang narik. An-nazza'ati kang akeh narike. Nazza'ah fa'alah. Ilal alami maring alam al-ulwi kang luhur. Wal ghazair versus al-ghazair lan naluri al-hayawaniyati kang hayawaniyah, al-habitati kang tumurun, ilal alami maring alam at-turabi kang bangsa lebu. Maka ketika dua hal ini saling punya kepentingan, kalau ruh itu menarik kepada al-alam al-ulwi, karena ruh itu awalnya merupakan nisbat dari Allah yang sifatnya transenden itu. Kemudian kalau wazair al-hayawaniyah ini sifatnya habithah, menurunkan harkat martabat manusia ke alam at-turabi yang lebu bawah, maka akan terjadi pergumulan, pergelutan. Fa'ilam tusadif lamun orang ngenani. Mana asale sodafa itu tabrakan, ngenani. Fa'ilam tusadif lamun orang ngenani apa al-ghazairu naluri al-hayawaniyatu kang bangsa hayawan, orang ngenani ora bertemu tarbiyatan ing pendidikan daimatan kang langgeng, tulahiku kang nemoni apa ghazair al-hayawaniyah ha ing tarbiyah bitazkiyati kelawan bersihake ya fala buddha mongko ora kena ora ai la mahroba. Cara makna yang pas itu adalah ora nanggon lumayu iku maujud. La buddha ai la mahroba, ora nanggon lumayu iku maujud. Aja dimaknani wajib ya. Wajib itu maknane murad. Kalau sampean maknani wajib nanti nuntut fa'il, padahal ini bukan. Ini la allati linafil jinsi.
Fala buddha mongko ora nanggon lumayu ku maujud antakuna saking yen toh ana apa al-ghalabatu kemenangan lil ghazairi kedue naluri ala ruhi ngalahake ruh fi hadas sira'i dalam ikilah perseteruan. Nah, prediksinya bagaimana? Kalau ghazair al-hayawaniyah, naluri hayawan ini tidak pernah dididik dengan penyucian hati ya, dengan ilmu tasawuf, hatinya tidak pernah dididik dengan itu, maka prediksinya, dan ini pasti ya, maka kemenangan ada di pihak ghazair, ada di pihak naluri kehayawanan. Ruh ini akan kalah ya. Karena nalurinya ini tidak pernah ngaji, tidak dingajeni. Wa min athari hadza taghallubi, lan iku setengah saking labete atau efeke ikilah kemenangan bagi ghazair mau ya. Anal insana utai sak temene manungsa iku la yash'uru, orang rasa sapa insan inda idin ing dalam nalikane antakuna al-ghalabah lil ghazair ala ruh ya. Orang rasa bisain kelawan swiji-wiji minat tatallu'atir ruhi saking pira-pira bisikane ruh wa aswaqiha lan pira-pira kerinduane ruh. Wa inna ma yash'uru angin mestining rasa sapa insan bima kelawan perkara tumli kang dikteake hi ing insan alaihi ing atase insan al tumli ing ma ya kang dikteake hi ing ma alaihi ing atase insan apa ghazairuhu nalurine insan min mutatallibatiha saking pira-pira perkara kang den suprih ghazair wa ahwaiha lan kepinginane ghazair fatara mongko ningali sapa sirahu ing insan makhudan hale den alap biswari kelawan pira-pira gambar walas kali lan pira-pira bentuk wa kifantur hale kang kandhek indah ing dalam sandungi suwar lan askal mutawahiman tur hale wong kang salah cipta menduga ana ilaiha sak temene iku maring suwar lan askal hanina ruhihi rintihan rindune ruhi insan ma'ana ruha ing dalam sertane sak temene ruh iku maghlubun den kalahake ala amriha ing atase perkarane ruh dha'iun tur kang dha'i'un sautiha tur kang den sia-siaake suarane ruh, aspirasinya ruh itu disia-siakan. Wasata dojijil ahwa'i dalam tengahe keramaiane hawa nafsu warunati lan pira-pira ruunat itu maknane kekacauan atau kekacauan ngono lae. Al ghariziyati kang bangsa naluri wa qiha lan pira-pira kerinduane ahwa utawa gharizah ahwa wae al ardiyati kang bangsa bumi al habitati kang temurun. Maka efek dari kemenangan ghazair tadi, naluri-naluri kehewanan ketika mengalahkan ruh, maka ketika dimenangkan oleh naluri tadi, manusia tidak akan merasakan bisikan-bisikan dari ruh yang menuntut untuk kebaikan itu enggak krungu ya. Pokoknya senang-senang tok. Jadi yang dirasakan oleh manusia itu hanyalah kesenangan yang sifatnya kehewanan, kesenangan yang hayawaniyah, kesenangan yang hayawaniyah. Padahal pada waktu itu ruh itu juga punya kedorongan kepada manusia untuk menuju kepada Allah ya. Kan tetapi karena saking kerasnya ruh itu, saking kerasnya
hawa nafsu yang telah diturutinya itu, karena hawa nafsunya tidak dididik dengan ilmu itu, maka suara ruh itu tidak terdengar, menjadi lirih. Seperti yang pernah saya jelaskan kemarin, bahwasanya hawa nafsu itu sebenarnya sifatnya netral, akan tetapi kalau dia itu dipancing, dikai panganan dengan dituruti, maka dia akan menjadi besar terus. Dan nanti nafsu malaikatnya, ya kalau dalam bahasa Ihya itu nafsul malaikahnya itu nanti akan kalah. Gitu sebaliknya, ya. Nanti kalau nafsu malaikahnya, atau yang di sini bahasakan ruh, ya, dorongan ruh itu dituruti, ya, atau yang naluri kehayawanannya itu dididik, maka nanti ia akan mengecil bisa dikontrol. Nafsu hayawannya bisa dikontrol. Walakin inistata'a, tetapi ini lamun mampu sapa insanu menungso li husnil hadzi krana baguse bagian, mampu ayakhudha yen toh ngalap nafsau ing awak dhewe insan bitazkiyati kelawan bersihake, penyucian, alati kang da'a kang ngajak ilaiha maring alati apa kitabullah, kitabe Allah, wa yaj'alulan dadake sapa insan minha saking tazkiyah dawaan ing obat, yubathiru kang kang nambani, mana asalnya itu tekun, konsisten, ya, yubathiru kang konsisten alaihi ngatasé insan, wa milaku hadad dawai utawi pondasine ikilah obat iku yatamatsalu terwujudkan fil iktsari ing dalam oleh ngakeh-akeh ming dzikrillahi saking dzikir ing Allah, wa muraqabatihi lan nginjen-nginjen ing Allah. Fa inna dzalika karena saat temene mengkono-mengkono tazkiyah iku yakunu ana apa dzalik, ana iku khaira ghidain, bagus-baguse nutrisi, iku khaira ghidain, bagus-baguse nutrisi litaqwiyatir ruhi kanggo nguwatake ruh, wa afdol la wasilatin lan luweh bagus-baguse lantaran lil haddi kanggo mbatesi min tomuhatil wazairi saking pira-pira hasrate hawa nafsu atau naluri ngono ya, wa hawa ihalan hawa nafsune wazair. Akan tetapi kekalahan ruh itu nanti bisa diantisipasi dengan adanya tazkiyah. Tazkiyah itu belajar tasawuf, ya, pembersihan hati, penyucian hati, itu tazkiyah maksudnya. Yang mana tazkiyah itu adalah sesuatu yang telah diajarkan oleh kitabullah. Tazkiyahnya itu dengan apa? Pondasinya dengan apa? Wujudnya dengan apa? Yakni dengan fil iktsar min dzikrillahi wa muraqabatihi, yakni dengan memperbanyak zikir kepada Allah, karena hal tersebut itu merupakan nutrisi terbaik untuk memperkuat ruh dan merupakan media terbaik untuk membatasi hasrat-hasrat dari ruh, ya, itu biar nanti ruhnya nggak kalah dengan naluri hayawan. Akan tapi ini juga perlu ngaji, ya, nggak cukup dengan wiridan saja, karena kalau orang wiridan saja itu juga banyak godaannya, banyak tersesatnya. Makanya Al-Ghazali itu punya kitab namanya Al-Kashfu wat Tabyin. Kalau nggak salah di sini juga di ngaji, ya, puasa ini, ya, Al-Kashfu wat Tabyin. Kitab itu membahas mengenai asnaful maghrurin, kelompok-kelompok orang yang terbujuk, ya,
Maka di sana dipetani penyakit-penyakitnya itu apa ya. Ulama penyakitnya ya ono ya. Ulama penyakitnya ono, ahli hafal Quran ada ono penyakitnya. Semuanya disebutkan di situ oleh Al-Ghazali. Ya. Karena kalau untuk menjadi orang soleh itu gampang. Wong nak pengen jadi wong soleh itu gampang. Yang penting sholat ya. Ayah sholat ya, ayah zakat ya. Tapi yang sulit itu adalah menjadi orang yang muslih. Apa itu muslih? Orang yang memperbaiki. Kalau soleh sampean cukup ning awake dhewe tok. Tapi kalau muslih dia itu memperbaiki. Jadi untuk bisa muslih ya harus soleh dulu. Ya. Nggak bisa orang memperbaiki dia nggak soleh, nggak bisa. Soleh dulu dan juga harus punya bekal ilmu. Orang memperbaiki masa ora ilmu ya repot ya. Bengkel buka bengkel ora ilmu nih bengkel ya malah jadi malpraktek ya. Nah dalam hal ini ya, malpraktek malah rusak malahan. Nah dalam hal ini sampean sebagai santri ini jangan hanya berhenti sebagai orang yang soleh saja, harus menjadi orang yang muslih, orang yang memperbaiki, dan ini harus dengan bekal ilmu ya. Kalau ndak ya nanti ya masyarakatnya rusak, karena jelas kalian nanti ya kalau di rumah ya mesti dianggap rujukan. Dan kalau jadi anggap rujukan, gelem ra gelem ya kudu iso. Kalau ora iso dijawab ya malah tambah rusak masyarakatnya. Ya kan ya. Jadi gelem ra gelem sampean kudu pinter. Ya, wajib pinter. Ya. Wajib pinter. Iya, ya sampean ora ngono lah ngrepoti kok. Karena tetap jadi rujukan ya. Orang pinter lah ngrepoti malah sesuatu yang semestinya bisa diselesaikan. Yang biasanya kan kalau tokoh masyarakat kan dia menjadi penengah ketika ada konflik. Nah, ketika sampean nggak punya ilmunya, konflik itu ndak reda malah membesar. Ya kan? Itu butuh ilmu, butuh tenanan, butuh ngaji. Begitu. Ya. Nah, untuk obat dari tazkiyatun nafsi ini biasanya kalau kitab-kitab kalian bisa belajar pada kitabnya Imam Ghazali. Imam Ghazali itu kitabnya banyak yang tasawuf ya. Terus ada juga Habib Abdullah Al-Haddad itu ya. Itu juga kitab-kitab tasawuf ya. Sehingga bisa metani penyakit-penyakit ini. Kalau nggak ngajeni itu koyo-koyo wes bener ya. Tapi kalau sambil ngaji itu koyo-koyo diantemi. Kalau sampai ngaji tasawuf itu loh, ya Allah salah kabeh koyone ya. Ya, itu. Ini pentingnya mendidik hawa nafsu ya, sehingga nanti tidak kalah ruhnya. Kalau kalah ruhnya ya menjadi nggak bisa naik levelnya. Wa ma'al ayyami lan dalam sertane pira-pira dina tazdadu tambah apa ar-ruhu ruh. Apane sing tambah? Apane inti'asyan segere. Apane inti'asyan segere. Oleh segermu sebab apa? Bi dzikrillahi sebab zikir ing Allah. Wa tatara ja'u lan dadi memudar, faidahe mutawaah sangka fa'ala sing maknanya takfir. Fa tatara ja'u lan dadi memudar, akeh memudari ngono. Apa darawatul ghazairi, puncake atau keberaniane naluri. Wayahmudulan meredup ma'az zamani dalam sertane zaman apa awaruha panase ghazair. Apa awaruha panase ghazair. Fatataghallabu nuli dadi menang apa ruh akhiran ing dalam akhire. Fi halbati hadas sirai dalam medan ikilah perseteruan ya, dalam ya medan perseteruan. Wa tataharraru lan dadi bebas. Wa tataharraru lan dadi bebas apa ruh min asril ghazairi saking tawanane hawa nafsu atau saking tawanane naluri al hayawaniyati kang bangsa hayawan alati kang
kanat kang ono apa al-ghazair al-hayawaniyah iku tahbasu ngeker atau memenjara menahan apa al-ghazair al-hayawaniyah ha ing ruh inda suwaril jamali menahan inda suwaris jamali pada piro-piro gambar kang bagus azaifi kang palsu waskalihilan pira-pira bentuke jamal azaif al mutanawwiati kang bermacam-macam. Walati atof ning alati ngarepe berarti sifat sangka al ghazair al hayawaniyah. Kanat kang ana apa al ghazair al hayawaniyah iku tuqayidu belenggu apa ghazair al hayawaniyah ha ing ruh dimna alamil asbabi ing dalem jerone alam asbab alam pira-pira sebab al wahmiyati kang sifatnya wahm itu fata morgana ya semacam gitu ya alati kang tahjubu kang ngalang-alangi opo al asbab al wahmiyah an ru'yati musabbibil asbabi saking ningali zat kang nyebabake pira-pira sebab kulliha ya sakabehane asbab. Nah, ketika ruh ini ya, ketika ruh atau manusia ya, manusia itu melanggengkan tazkiyatun nafsi dengan berzikir, maka seiring dengan bertambahnya hari maka ruh itu akan menjadi semakin segar ya, kayak sampean ngombe es teh ya pas buka itu tambah seger. Jadi ruh ketika banyak berzikirnya dia akan menjadi segar. Lalu naluri-naluri hayawaniyah yang sebelumnya membelenggu membatasi ruhnya manusia itu akan memudar, akan menghilang sehingga ruh nanti akan menjadi menang. Pada akhirnya akan menjadi pemenang. Dan dia akan terbebas dari penjara naluri-naluri tersebut. Yang mana naluri-naluri tersebut itu membatasi dia pada alam asbab, yang menghalangi pada melihat musabibul asbab. Maksudnya gini, manusia itu kan suka kan dengan harta, dengan hawa nafsu. Itu kan semuanya adalah asbab, efek, ya kan? Harta, benda, tahta dan seterusnya itu merupakan sebab. Nah, hawa nafsu itu membatasi manusia hanya ingin mencari hal tersebut. Padahal seharusnya yang dilihat manusia itu bukan asbabnya, tapi musabbibnya. Siapa yang menjadikan kaya? Siapa yang menaikkan derajat manusia? Siapa yang menurunkan derajat manusia? Adalah Allah. Nah itu kalau orang sudah kuat zikirnya, maka nanti akan bisa melihat ke sana. Jadi dia tidak silau dengan kekayaan, tidak silau dengan kedudukan, karena dia tahu siapa yang membuat kaya, siapa yang membuat tinggi derajatnya. Bisa dipahami ya? Nah, itu maksudnya. Wa inda idzin ing dalam nalikane mengkono-mengkono tazdadur ruh ila akhirih ya. Ini karena idzin itu kan tanwinnya tanwin iwat anil jumlah. Tata jawazung lewati apa ruh bisahibiha kelawan wong kang duweni ruh. Melewati suwarul jamali ing gambar-gambar kang bagus azaifi kang semu litantahya supaya tumeka apa ruh bihi kelawan sahib ilal mu'ini maring zat kang satu-satunya nolong. Al mu'in itu maksudnya gitu ya. Fungsi al itu hasr alil kamal ila mu'inil jamal maring kang nolongi kebagusan ilal jamilil auhad maring zat kang bagus kang tunggal
wa huwa utai al mu'in mu'inul jamal jamilul auhad iku Allahu Allah haitsu yamnahu dalam sekirane aweh sapa Allahu ing sahib salah sapa sahib ya, hu ing Allah hunaka ing dalem kene panggonan aweh kamila hubbihi ing sempurnane cintane sahib ya. Kamila hubbihi ing sempurnane cintane sahib wasadiqa haninihi lan tuluse rintihan rindune sahib wa syauqihi lan tuluse kerinduane sahib wa inda idzin ini puitis ya wa inda idzin lan dalam nalikane tatajawazu ar-ruh bi sahibiha ila akhirih tatajawazu lewati apa ruh bi sahibiha kelawan wong kang duweni ruh suarol ihsan ing pira-pira gambar kang gawe bagus sadiri kang metu minal muhsinin saking pira-pira kang gawe bagus fima ing dalam perkara kana kang ana apa ma iku yutawahamu dan salah cipta apa ma li tuwusila lituwasila supaya numekake apa ruhu ing sahib ilal muhsini maring zat kang gawe bagus sing sak temene ya hakikat ini al hakiki kang hakiki al awhadi kang tunggal ala iling wa huwa utawi al muhsin al hakiki ku Allahu Allah azza wajal fayamnahu nuli aweh sapa sahib hu ing Allah minah itu pemberian tapi penghargaan ya makanya ada minhah itu beasiswa memberi tapi penghargaan jadi kan ada orang memberi tok tidak ada unsur apa tapi kalau manah itu memberi dengan ada unsur penghargaan nuli aweh ya sapa sahib hu ing Allah wahdahu hale ijine Allah wila ahu ing kasih sayange sahib wa ta'dhimahu lan olehe ngagungan kene sahib ya ini masih sama ya intinya kalau ruh itu sudah terdidik dengan baik ya narul sudah terdidik dengan baik maka ia akan mempermudah untuk menuju kepada Allah idan ing dalam nalikane mengkono inda idin mau naudu baleni sapa kita linu akida supaya ngukuhake sapa kita anna haninar ruhi sak temene rintihan rindune ruh innama huwa li alamiha angin mestine iku keduwe alame ruh al ulwi kang luhur alladzi kang bitot kang den turunake apa ruh minhu saking alladzi wa anna syauqaha lan sak temene kerinduane ruh al musta'irra ini mudhaf ya jangan salah kalau musta'irun yang orang yang minjam itu ada yaknya kalau musta'irun ini artinya menyala anna syauqaha sak temene kerinduane ruh al musta'irra kang menyala tasdid ra'i al musta'irra kang menyala innama huwa lidzalikal ahdi kejaba iku kedhe mengkono-mengkono mangsa al qadimi kang lawas alladzi sajjalat
alladzi kang sajalat kang rekam. Sajalat kang rekam. Kayaknya ada alatut tasjil, alat perekam. Sajalat kang rekam hu ing alladzi apa dzikra khitabillahi kenangan khitabe Allah lil arwahi maring pira-pira ruh. Wa inna makhtalatat lan angin mestine dadi campur alal insani ngatasi menungso apa masyairur ruhi perasaane ruh pira-pira perasaane ruh hadhihi ya iki masyair campur bidojiji ghazairihi kelawan bisingan atau gemuruh ya bisingan atau gemuruh nalurine insan al hayawaniyati kang bangsa hayawan campur fi marhalati hiyajitil kal ghazairi dalam fase bergejolake mengkono-mengkono naluri fase bergejolake mengkono-mengkono naluri wa bisababi adami ikhdaihi lan kelawan sebab ora anane olehe nundukakene insan lan kelawan sebab ora anane olehe nundukakene insan laha maring ghazair ora nundukake liman hajin limin hajin maring aturan ini isim alat ya daimin kang langgeng minat tarbiyati saking pendidikan wa tazkiyati lan penyucian. Maka di sini Al-Buti ingin menekankan bahwasanya kerinduan ruh kepada kerinduan ruh itu hanyalah kepada alam yang ulwi ya. Dan bahwasanya kerinduan ruh ya ini hanya kepada masa-masa lalu yang mana di masa itu ia mengingat kenangan khitabullah lil arwah. Ya. Walakat akada lan teman-teman ngukuhake sapa ulama hadhil haqiqata ing ikilah haqiqat. Wa a'adu lan padha baleni sapa ulama atau mengulang ya sapa ulama ha ing hadhil haqiqat ila masdariha maring sumbere haqiqat alladzi kang ambaakan wis nyeritakake na ing kita anhu saking alladzi apa bayanullahi penjelasane Allah mulakhasan hale kang den ringkes fil ayat ing dalam ayat allati kang sabaqo kang wis dingin apa an iftatahna saking yen toh ngawiti sapa kita biha kelawan hadil ayat hadal faslasani ing ikilah fasal kang kaping pindho wa min abraziman lan iku setengah saking menonjole ulama ya menonjol nampak fassala kang merinci sapa man alqaula ing pendapat fi bayani hadil haqiqati ing dalam jelasake ikilah hakikat Abu Aliyin utawi Abu Ali Ibnu Sina. Bane Abu Ali Ibnu Sina. Men kenal Ibnu Sina? Pernah dengar ya? Pakar apa itu? Dia itu ya termasuk salah satu kepakarannya itu kedokteran ya, tapi beliau juga pakar di bidang filsafat. Tapi di kalangan kita itu terkenal dengan kedokteran ya. Kitabnya apa namanya? Al-Qanun Fit-Tib. Tapi sebenarnya beliau juga pakar filsafat. Beliau punya kitab namanya kitab Asy-Syifa. Asy-Syifa itu kitab yang memuat tentang filsafat, logika dan metafisika. Besarnya itu 10 jilid. 10 jilid Asy-Syifa. Nah, beliau itu termasuk bersama dengan Al-Farabi adalah orang yang mengenalkan
filsafat ke Islam. Jadi Ibnu Sina bersamaan dengan Al-Farabi itu adalah ulama yang memperkenalkan filsafat di dalam Islam. Kan tetapi ini beliau memang termasuk tokoh yang kontroversial ya. Karena ada beberapa pendapatnya terlebih pada bidang teologi atau metafisika itu yang dikritik oleh Imam Ghazali sama Imam Ibnu Rushd ya. Meskipun demikian tapi Imam Ghazali itu kalau di dalam kitab Ihya itu di dalam membahas mengenai etika itu menyuplik pendapatnya Ibnu Sina. Di Ibnu Sina itu kan pakar dalam filsafat. Filsafat itu zaman dahulu itu yang terkenal adalah filsafat Yunani. Jadi Imam Ghazali dalam Ihya itu menjelaskan etika itu menyuplik dari pendapatnya Ibnu Sina. Ibnu Sina dari filsafat Yunani. Itu Ibnu Sina. Ya, itu Ibnu Sina, itu kontroversial itu. Tapi dalam hal ini nggak dibahas oleh Al-Buti ya, tapi lebih pada sisi penjelasan beliau, penjelasan Ibnu Sina terkait dengan penjelasan ruh ya, karena memang kepakarannya di sana di antaranya. Bahkan Ibnu Sina itu cukup berpengaruh pada filsafat Kristen. Yang tokohnya yang terkenal itu Thomas Aquinas. Besok nak kuliah ngerti ya. Besok kuliah lah. Takon Misbah ngerti. Atau Ilham. Nah, sekolah mbana ya SMA, MA ngono ra? Belum ya? Ya besok nak kuliah. Fakat sawara mongko teman-teman nggambarake sapa Ibnu Sina halatar ruhi ing tingkai ruh kadang fi shaliha ing dalam sause pisahe ruh anil alami saking alam al-ulwi kang luhur menjelaskan fi qasidatin ing dalam qasidah lahu keduhi Ibnu Sina oleh nggambarake taswiran kelawan penggambaran ilmian kang ilmiah dakikon kang rinci muathiran kang memberikan efek waha anadha tawi ingsun iku a'ridu mentokake atau memperlihatkan sapa ingsun laka maring sira mu'dhama abiyati qasidatihi ing akeh-akehe bete qasidahe Ibnu Sina hadhihi ya iki qasidah habatat ilaika minal makanil arfa warqa udatu tadallulin wa tamannu'in habatat temurun ilaika maring sira minal makani saking panggonan al arfa'i kang luhur apa warqa'u burung warqa. Burung warqa itu sejenis dengan burung dara tapi warnanya itu beda ya. Burung warqa ya kayak burung dara lah. Zatu tadallulin kang manja, burung yang manja. Wa tamannu'in kang enggan atau ya manja-manja moh ngono lho. Ya kan ya, nak manja kan gitu ya. Gelem-gelem moh ngono lho. Manja. Mahjubatin kang den aling-alingi angku limuk latin saking saben-saben pandangan. Arifin kang ngerti. Wahya utawi warqa iku allati manuk safarat kang terbuka wajahe. Safarat kang terbuka wajahe, terbuka. Ndak pakai cadar maksudnya. Walam tatabarqa lan ora nggawa kerudung apa warqa. Ini makna majas lho, mosok manuk kerudungan maksudnya. Wa salat tumeka apa warqa ala kurhin atas paksaan. Ilaika maring sira. Wa rubbama karihat lan terkadang sedih atau sakit apa warqa firaqaka ing pisah ing sira wahya utawi warqa iku dzatu tafajjuin kang duweni lara anifat
Anifat itu maknanya adalah sakit yang tidak bisa mendekat pada makanan ya. Sakit tidak bisa mendekati makanan dan juga tidak bisa menelan makanan, itu anifat. Anifat loro apa loro ora iso nyedeki panganan utawa ora iso ngelu ya. Itu bahasa Arab yang ngene ngono. Anifat loro niki loro tidak bisa makan atau tidak bisa menelan ya. Apa warqa wa ma anisat itu nggo sampean alifat kan ya. Alif lam fa ya. Nah, itu ganti alif nun sin. Alif nun sin ta. Ganti karena di redaksi yang lain itu anisat. Wa ma anisat lan ora nyaman, ganti. Wa ma anisat lan ora nyaman. Apa warqa? Falamma wasalat. Nuli dalam semangsane kumpul apa warqa? Alafta mongko biasaake sapa sira mujawaratal kharabi ing nanggani reruntuhan al balqai kang rupa tanah tandus wa adzunuha lan nyono sapa ingsun ha ing warqa iku nasiat lali apa warqa uhudan ing pira-pira mangsa bilhima ing dalam perlindungan. Ini macane walam takna ya, diwaca walam takna. Ini namanya takdimul makmul. Walam takna lan ora nampa apa warqa manazilan ing pira-pira panggonan bifiraqiha sebab pisah ing hima. Tabki nangis apa warqa waqad dakarat lan teman-teman iling apa warqa uhudan ing mangsa bilhima kelawan utawa ing dalam perlindungan tahmi ya, bimadami'a tahmi. Ini maknanya tahmi dulu. Tahmi temurun apa warqa bimadami'a kelawan pira-pira luh ya. Bimadami'a jamak sirat muntal jumu saking akeh. Walamma itu ngene sampean tak qaf lam ain. Ya. Diganti tataqatta ya. Tak qaf ta ain. Walam tataqatta. Walam tataqatta lan ora mandeg apa madame. Aduh. Apa madame utawa warqa ngono ya. Madame ben. Hatta idza qaruba. Ya ada apa? Hatta idza qaruba sehingga ing dalam nalikane parek apa arruju. Bali ilal hima maring perlindungan wadanalan parek apa arrohilu masa keberangkatan ya ilal fadai maring
maring apa Ora-ora maring ora-ora al-ausa'i kang luas. Akhadat akhadat tumandang. Ini akhadat yang termasuk af'alus syuru'. Nadumi piye nadumi? Lali. Wa mithlu kada fil asahi karoba. Piye nadumi piye? Alfredi Tano. Nadumi piye? Wa mithlu kada. Yes, lali ya. Akhadat tumandang ya, jangan ngalap ya akhadat ini. Akhadat tumandang apa? Apa warqa iku tagharradu, bersiul. Nah, ini kan sama seperti kada kan punya khobar. Iku tagharradu bersiul apa warqa fauqa dzarwatin dalam dhuwure puncak syahikin kang tinggi. Wal ilmu ta ilmu iku yarfa'u ngangkat apa ilmu kulaman ing saben-saben wong lam yurfa kang ora den angkat apa wong. Sapa man? Kana teman-teman ono. Teman-teman ono apa kelakuan? Kelakuan. Iku ahbata nurunake ha ing warqa sapa alilahu pangeran li hikmatin krana hikmah khafiyat kang samar apa hikmah anil fatini saking wong kang cerdas, al-labibi tegese cerdas, al-almai kang banget cerdase. Ini gambaran ya. Di ruh itu digambarkan seperti burung yang manja ya. Yang mana dia itu tidak terlihat bagi siapapun, akan tetapi dia itu tampilannya menarik ya, karena keindahannya dengan dia terbuka safarat walam taqaba kan, kalau cantik tidak kerudungan kan ketok cantike kan ya. Lihat kabeh. Dia itu ketika bertemu dengan manusia itu dalam keadaan terpaksa karena dia diturunkan dari alam yang luhur tadi. Kan tetapi ketika sudah di dunia ini malah mujawaratul kharab ya, malah pada tempat yang tandus, yang mana itu bagi dia sangat menyengsarakan ya. Nah, ketika dia itu ingat pada masa-masa di mana ia ditempatkan dulu, dia itu nangis ya. Tahmi madami ya, intinya kayak tadi lah ya, cuma dibentuk nanadum ini syair. Fatilka mengkono qasidah iku hakikatul hubbi, hakikate cinta al-qadimi kang lawas itu maksudnya la awalalah minal insani saking mungsulillahi saking Allah azza wajal. Hada utawi iki al-hubbul qadim huwa masdaruhu ya masdare hubbul qadim. Walayah jubalan orang ngalangi alinsana yang menungso an syuurihi saking ngrasane insan bihadal hubbi saking ikilah cinta. Orang ngalangi illa dojiju ahwai kejaba kebisingane hawa nafsune insan. Wahaya juga zairihi lan apa tadi? Gejolak nalurine insan. Wa inna mayuskitu ang mestine mendiamkan ngenengake dojija tilka ing kebisingane mengkono-mengkono ahwa wahia jahadihi lan gejolake iki ghazair apa ma perkara sama kang ngarani wa ing masapa Allah taala tazkiyah ing tazkiyah. Faman mengkau ta sapa nang iku akhadha ngalap. Nah iki akhadha yang ngalap. Iku akhadha ngalap nafsu ing awak dhewe man biha kelawan tazkiyah min duning kitaen saking tanpa terputus tajalat mongko nampak amamahu ing dalam ngarepe man apa lawaijur ruhi, ruh kang mulat-mulat, ruh yang membara. Ini yes, ngono ya. Sastra ya, ruh yang membara kayak api gitu.
saking karena sudah bersih dia itu membara. Sofiatin kang bersih an syawaibi ghazairihi saking kotoran nalurine man wa hawa lan hawa nafsune man wala buddha lan arab yen toh wala buddha lan ora kena ora utawa ora kena ora ayang kodang yen toh tunduk sapa man syai'an fa syai'an kelawan sithik-sithik tunduk li raghaibi ruhihi maring perkara kang den senengi ruhe man oleh tunduk mau antarikil iktsari saking dalan ngakehake mim muraqabatillahi saking nginjen-nginjen ing Allah wa dzikrihi lan dzikir ing Allah wa dawami lan istiqomah atau langgeng alal ibadati ngatasé ibadat wal bu'di lan adoh anil muharramati saking pira-pira perkara kang den haramake wa inda idzin lan ing dalem nalikane tajalat amamahu yambatiku memancar apa al hub al kasbi kang bangsa kang den usahake ya kasbi al jadidi kang anyar munjur anil hubbi saking hub ar ruhani kang bangsa ruh al qadimi kang qadim summa yazdadu nuli dadi tambah apa hadal hubbu cilah cinta al kasbiyu kang den usahake dadi tambah ma'aziyadatil iqbali dalam sartane tambahe madhep alat tazkiyati ing atase nyuciake ati wadawami lan langgeng ala muraqabatillahi ing atase nginjen-nginjen ing Allah warabita lan mengikat sapa wong utawa al-khub al-kasbi juga boleh apa al-khub al-kasbi an-ni'ama ing nikmat ing pira-pira nikmat al-waridata kang tumeka ilaihi maring khub al-kasbi utawa man mengikat bil munimi kelawan zat kang paring nikmat al-mutafaddili kang paring kanugrahan azza wa jalla jalaluh ala annal ghazair ing atase sak temene pira-pira naluri al hayawaniyata kang bangsa hayawan tabqa iku tetep apa ghazair al hayawaniyah maujudatan hali wujud dakhilan nafsi dalam jerone nafsu utawa ati wa tadhillu lan dadi apa al-ghazair al-hayawaniyah iku muttajihatan madhep ila raghaibiha maring kesenengane ghazair al-hayawaniyah walakin fi i'tidalin tetapi ing dalam kestabilan wa ba'idan an adoh anit taswishi saking pengridu atau gangguan ala haditsir ruhi ngatasé hadisir ruh ngatasé pembicaraannya ruh dorongannya ruh itu loh wa nahjihi lan wa nahjilan dalane ruh wal qasdilan sejo al mukbili kang madhep ilahi maring ruh. Hadza mongko tawi iki kabeh wis kabeh ngono ta penak ya. Al madkur. Idzan huwa idzan iku misdaku haditsil Qur'ani. Iku misdaku haditsil Qur'ani legitimasine pembicaraane Al-Qur'an. Legitimasi ini pembicaraan Al-Quran. Ya bahasanya ya ngono ya cah kuliah kok ya. Ya kayak gitu. Legitimasi itu pembenaran ya. Ad-dalil ala sidqih itu misdaq.
legitimasi ini pembicaraan Al-Qur'an atau pembenarannya pembicaraan Al-Qur'an anil hubbi saking cinta al-qadimi kang lawas minal insani saking menungso lillahi ketia Allah. Ya, intinya ketika nafsu itu sudah dididik ya, nafsu manusia itu sudah ditarbiyah dengan tazkiyah, maka nanti dia akan tunduk ya, akan tunduk meskipun nanti tidak hilang sama sekali ya, akan tetapi ia sudah stabil ya. Jadi kalau nafsu atau ghazair al-hayawaniyah tadi sudah dididik dengan ilmu, dengan tazkiyah, maka nanti dia tetap akan tetapi dia stabil. Maksudnya stabil, tidak mengganggu hadisur ruh ya, tidak mengganggu dorongan roh atau seruan roh pada Allah. Bahkan nanti cinta manusia tadi bisa mengikat nikmatnya Allah kepada Al-Mun'im. Maksudnya ketika kita itu diberikan oleh nikmat Allah, kita akan selalu lihat, akan selalu ingat bahwasanya nikmat tersebut diberikan oleh Allah. Oke. Alhamdulillah sudah selesai untuk bab ini ya. Untuk bab ini, bab tentang hubbul insan lillah yang qadim. Nah, pada besok akan dibahas mengenai pembicaraan cinta manusia kepada Allah, akan tetapi dari cinta yang hadis ya, cinta yang kasbi, cinta yang diusahakan. Kalau yang kemarin kan dibahas cinta yang tidak diusahakan, meskipun sudah sedikit disinggung ya. Hadisul Quran anil hub al-kasbi minal insanillah wallahu alam. Pun kafara majlis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.